Wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh Indonesia, wong Islam sing kubungan paling akeh Indonesia. Hari ini makanya wong kono-kono rini dan di satu abad Nahdlatul Ulama seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengen teko, pengen roh kok iso Indonesia ini bian pinggir wong negeri yang jauh wongnya cili-cili pesek-pesek kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong komat dibayar. Khotbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah, Mbak, bayar ngopeni listrik, ngopeni opo? Itu ada di Indonesia. Dipun mulyakaken lan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kita antu-antu panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq sampun rawuh wonten panggenan majelis pengaosan. Pramila para hadirin hadirat dipun suwun tenang lenggah sedaya. Kita dherekaken acara ingkang inti inggih menika angka gangsal mauidzul hasanah dalam rangka haul Syekh Jangkung Landoh ingkang kaping 382 tahun 2023 ingkang badhe dipun aturaken dawuh panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq saking Kelatah Ngayogyakarta panjenenganipun dipun sumanggahaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki depno mengarep sithik niki.
digeser di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisore digeser mawon, diputer. Nah, bon. Nggih. Bon teng kuping kula. Oh, didono njaluk didono niku. Lagi kan ngeduna, diduna, wonten ngali-ngali. Ah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang rawuh, para sesepuh kang kalau hormati, kang saking jajaran pemerintah kang kalau hormati, sedaya hadirin wal hadirat ingkang mulya, nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Kang mulya para rawuh, alhamdulillah kita niki ngekholi Syekh Jangkung. Nggih, Syekh Jangkung. Saya Jangkung niku termasuk wali generasi kaping kalih. Nggih, kaping kalih. Dadi wali songo generasi setunggal. Saya Jangkung niku termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge wali songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro niku generasi pertama, generasi saderenge Walu Songo. Wonten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi, wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin ingkang asalipun nggih Syarifuddin, tapi wong ilat Jawa Syarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman, Abdul Qadir Dulkadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Syarifuddin kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaken Kiai Lando. Soale teng pundi-pundi nuntun Kebo Lando. Saniki Kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Lah niki dikholi. Dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun. Matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kalih para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya saged nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sebab dawuhipun Allah, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang rumiyini ingkang nyebabaken
kita panjenengan sedaya kenal iman. Jadi iman niku mboten teko ngoten mboten. Mboten kok dugi ngoten nggih mboten. Tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dhateng Sidoarjo. Peringatan satu abad nah betul lama mereka mboten benjing ampun peringatan itu budal mereka niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati wonten teng Pekalongan wonten teng pundi sedaya. Lah niku duwe guru agungipun para ulama. Nami ini pun Hadrotu Syekh Hasyim As'ari ini ku gurune para ulama. Nah, Hadrotu Syekh Hasyim As'ari ini ku ngerti iman nih gih. Nih ku gih sebab diulang dan jadi iman nih ku buatan kok teko terus ngerti iman. Diulang kalian Kiai As'ari. Kiai As'ari ini diramane diulang syahadat kawitan dari Kiai As'ari dipondokaken datang Kiai Soleh datang Kiai Khalil Bangkala. Nah Kiai As'ari ini Kiai As'ari ngertos iman niku dipunulang kalian Kiai Abdul Wahid niku makamnya teng Solo Tiga Mbak Abdul Wahid. Lah Mbak Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbak Abdul Halim teng Boyolali. Mbak Abdul Halim diulang kalian Mbak Kiai Sufyan teng Tuban. Nah Mbak Sufyan Tuban niku diulang kalian Mbak Jabbar ngirit nggih ngirit Tuban Mbak Jabbar. Mbak Jabbar niku diulang kalian Mbak Abdul Rahman Lasem katanya Mbah Sambu. Nah Mbah Sambu niku diulang kalian Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diulang kalian termasuk guru nipun naminipun Syekh Jang pemurid. Jadi lah niki muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunan Kudus putranipun Sunan Muria. Nggih lho dadi iman niku mboten diserit ngono kok. Ono sing pulang. Nah, Jeng Sunan Kali diulang kali Jeng Sunan Bonang. Oh. Jeng Sunan Bonang dipun ucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun ulang kalian Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Nah Ibrahim Asmoro Kondi diulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro diulang kali Sayyid Muhammad teng Pasir iki ujung Aceh. Lu adoh niku. Saman ra weruh kuburane. Niku sing termasuk ngedekaken kraton Samudra Pasir. Nggih, sing srajane namine Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikud Dhoir. Lah niku diulang kali ramane namine pun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa daerah Kamboja mriko Myanmar sak kuwi tengene mriko adoh wis ora roh sampean kuburane kadon rono nek ziarah adoh larang. Le Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun ulang kalian Sayyid Abdul Malik Raja Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku termasuk Sahrukan niku Sayyid Abdul Malik Azmat Khan namine. Nah Sayyid Abdul Malik niki
kok dadi Islam diulang kali ramane namanipun Sayyid Alawi Ammil Faqih utawin Faqih Muqaddam. Dan ini diulang kali ramane namanipun Sayyid Muhammad Sayyid Ahmad Sohib Mirba. Lu diulang kali ramane namanipun Sayyid Ali Khalik Qosam. Sayyid Ali Khalik Qosam diulang kalian namanipun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Alwi Ba'alawi ini. Dan ini saya ngedunke keturunan Al-Abbas Segap macam-macam ini. Dan ini diulang kali Sayyid Abdullah, Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diulang kali ramane namanya pun Sayyid Ahmad Al-Muhajir sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Bani Hasyim kali Bani Umayyah orang perang yang berubah. Lah niku dipun ulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diulang ramane namanipun Sayyid Muhammad, diulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman, diulang bapakne namanipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq niku sing paling gelisah. Ngantos enggak ada selawat asghil wa asghilid dzalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim. Soal konflik politik. Jadi perang politik ini orang nyar-nyaran itu buyan besok mah. Nah Sayyid Ja'far Shadiq ini diulang kali Sayyid Bakir ramane, Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain, Sayyidina Hasan Husain diulang Sayyidina Ali. Nah Sayyidina Ali ini sing diulang langsung mondok datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niku mila wong sing mburi-mburi ngeten iki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betahaken iman. Mula siratal mustaqim niku onten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh, nah wong akeh niku ya ngeten iki. Mula akhirnya wong niki urip di zaman yang berbeda be. Beda nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun 600 tumpakane nggih tesih unta tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo wong kayen sing gak niki Avanza Pajero panas jopo jero niku. Lalu dong, mila nek zaman Nabi umat zaman awal nek sing didahar kurma kali lo roti mila tesih maem tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Nek mangan soto kok dijit lu yo kocar ka acir. Mula umat Nabi niku dinamis nggih terus berkembang berubah. Zamane saya jangkung, nggih macul, nggih kali ke kebun, nek pun kebun nih, saya jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal, niku kebun nih, anu saya jangkung, jadi nek kebun nih saya jangkung niku melewati sawah, niku bar dilewati niku pun kepacul niku pun rampung disingkal, saat niki traktor. Bayar sak jam 200.000 berubah zaman ini lho lho wate tapi ini berubah gayane zaman sejangkung nggih zaman perang nggih akhir hayatipun tesih zaman perang antaranipun wong Jawa kali wong Lon wong Londo wo tesih metu dite bedil zaman sejangkung karo Londo metu dite tembak. Niku mula terus akhirnya zaman kiai-kiai pengen merdeka. Pokoknya itu pengen merdeka, pengen duwe gendera. Mula terus pengen gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Sakniki pun mboten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat gendhe. Dadi umat Nabi iki zaman beda-beda.
niku mula sampean aja tek ribut. Kowe iki zaman Nabi, ngene-ngene aja sik, engko tak jelasno iki. Iro. Dadi kenapa awak dhewe iki dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Kene kok iso Islam? Padahal candi-candi bekasé gedhe-gedhe sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lha niki. Makane Indonesia niki enten wong sing kok iso siji dhewe Indonesia niku. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun panglima Torik bin Ziyad. Dadi perang iku sik. Sing teko teng Afrika panglima perang. Sing teko teng India pedagang. Sodagar dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe, sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya niku. Sing liyane sodagar, sing liyane panglima, ini wali, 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 wali. Jadi mulanya kata sih bukan terima saat ini. Oh, mau ngarang, mau menewang NU ngarang. Liyane panglima, wali. Lu nanti nih, tak sutu. No, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia itu agama nihin Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku nameng Brahmana. Nameng Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja, kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama. Terus pegawai, kasta wisya, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudra itu ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugi pedagang, sak sugi-sugi petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis, ngisore paria ana copet, kuca niku tukang ngentit. Dadi mulo ora sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih, ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu. Namine mleka. Lah ngisore mlekane ono maling tapi nek konangan wani begal. Namine candala. Candrana Jawa. Nah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana iki ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar. Niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali niki lho. Dadi para wali ya sing iso ngimbangi Brahmana. Sing ora wedi apa-apa. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelase kelas wali, mula enak awak dhewe ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis tenan gambare donya niku semerep, ngoten lho. Berarti gambare donya niku di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun penisok ku dirui. Sebab napa? Donya niku gambare niku menenten. Dina iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian. Niku pun enten gambare, programe enten. Lah programe donya niku nate diunggahi kali Kanjeng Nabi kapan pas Isra Mi'raj. Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lu kali Gusti Allah disusuhno. Iki lho hardise donya. Programe donya kotake jero kene iki. Iki godhong tiba jam pira, bocah iki manak tanggal pira, iki kawin tanggal pira ngono niku. Namine kotak gedhe namine Lauhil Mahfudz. Mahfudz niku hardisin dunya. Nah, wali-wali niku nek pengin nglakoni napa-napa niku ndelok gambare dunya. Nggih, download cara wong sak niku. Nggih, buka
filenya ini tuh. Wali-wali ini buka file ini tuh, buka dunia. Caranya download ini kenapa? Tira katanya ini ada yang telung tahun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini ada yang telung tahun. Ada yang selawi tahun. Kayak si Abdul Qadir Al-Jilani selawi tahun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya mula wali-wali ini pun download. Mula weruh isine dunya ngene iki piye? Sesuk ngene piye wali-wali ora wedi apa-apa wis ora gambare. Lah awak dhewe niku ora weruh gambare wong nek dijak download tu turu lah ya wis kelas ngene anger ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Mula awak dhewe iki wedinan sesuk gegek ramangan ngono wali ro. Sesuk mangan apa wis ketok gambare wong weruh program dunya. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mulane kelas awak dhewe niku wiritane aja akeh-akeh. Tambah akeh tambah mangkel. Ping siji lur ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sik seneng. Begitu ping satu ya Allah ya Allah. Ya ngene bringing. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alah suwene. Lha mulane dhewe niku wali-wali niku weruh. Gambare niku punan. Mangan wali ini ora wedi wektu ngeslamne tanah Jawa iki mboten wedi napa. Mula nek menurut wong liya, kotoke wali nu ngawur. Wali ngawur. Mosok saikhun ustadzun diceluk kiai. Padahal kiai iki gak menungso tok ana kebo kiai slamet, tombak kiai pleret. Wis kiai iki gak ora kuwatir ketelesut. Lho gila, wali-wali ini kendel-kendel. Telmidun muridun san santri ora kuwatir ketelisut karo murid apa pendeta mboten. Salat sembah. Jadi sebutan-sebutan iki ora wedi ketelisut, persis kaya saiki. Ora wedi ketelisut. Masih yo apa e? Diarani hun Honda. Nyilih Hondamu. Kayak ini yo, ini apa? Tuku Aqua metune Ades ini apa? Bucu, wanger pompa air mereka sah, ayo, jadi kadang ibu-ibu rioyo bungkus kongguan di sini renggi, renggina. Jadi ini Indonesia, mangane uang-uang ini meneliti Islam Indonesia, ini bingung. Golek ulama, ketua kiai, kiai. Padahal sesuk ketemu kebo, kiai salah. Lah aman. Petuk keris, kiai pleret. Ini sih bener sing gedhi iki. Ana lunga ning gereja ya sembayang. Lunga ning pura sembayang. Mangane peneliti-peneliti Islam Indonesia nek ora paham sistemnya wali, mesti ngarani Islam Indonesia iku Islam model lah. Anyar. Krungu Islam Nusantara musyrik, menyang urip ora wong Indonesia. Mangka dadi ya wong Indo. Indonesia pola pandangnya pola pandang Indo Indonesia kok lak paham ini wali ini kok ngerti deh makanya sampe nek ndonga niku nganggo wifi ne wa wali ila hadratin nabi mustofa wa ila jamil anbiya wa mursalin wa ulama wa syuhada wa salihin wa ila jami aulia illa min al masyariq wal maghrib ya fi barri wa bahri an nakum salabul qadir al jilani wa ila abaina ummahatina masyayikhina syaikhina wa jadad wa jaddatina wa nakusun la ruhi pak di waktu patika ngono lho mulai wali ini wali ya tak jelas alon-alon aja ngantuk ya ngaji kali kuwi itu. Jadi tiang nek mboten paham nih dengan tradisi kewalian biyen. Oh iya mesti nyalah-nyalahno. Nyalah ora cocok apa? Apa ana tumpengan, ana apa sadranan, apa ngono nek ora paham. Apa ulek iki nek jelas kok kok sithik ya, aja ngantuk. Engko kopi mboten. Wah, kudune panitia ya nyiapno kopi bareng. Ya lenge tahun ngarep ada kopi ini ada aja ya kopi ngeteh di Indonesia ini wali wali-wali ini ngerti caranya ya ngeslam no ono inna lillahi wa inna ilaihi rojiun ngono yo nameng nganggo kalimat ojo lali sangkan paraning dumadi ini ngerti
padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun aja lali sangkan paraning Jumat Jumadi. Wong Jawa diulang aja lali sangkan paraning Jumadi wangel diulang carane ngerti carane urip wong Jawa senengane nembang ngene dikekne tembang nyante bali ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah kekek tembang kita soalnya wong Jawa senengane nembang lha iki wong Jawa bojo minggat iki nembang nang bali yo sri nembang ya iki opine wong Jawa niku nembang lho tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon kula tembang silit enggak ada demok silit kudi kanayo kan kendang jebol lha nek mboten tiyang Jawa kok enggak ada lha iki jadi ngomong uang walon ngoten niku walon umur wali niku guru-guru ne sejang walon sampai zaman sejang kok keke tembang maca papat kang wong urip kudu iso maca barang papat julali barang papat barang papat iku nopo kancane nyawa sing medhun ning alam donya nyawa medhun ning donya manggon jero raga kancane papat sebelah kiwa iblis loro nyasarno sebelah tengen malaikat loro gandol gandol licin korin kalih hafa hafalo wong Jawa ora patek paham kalih para wali dijenengke sedulur papat limo pancer nah mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki kiwa nek pengin bojo ayu dulur tengen maca ya Rahman ya Rahim lan nek dulur kiwa ya sena mata kaji aji ku jaran ku ya I love you nek pengin rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah nek dulur kiwa sena mata kaji aji ku bandung bondo so nek pengin sugih sing tengen ya fataku ya rezak salat duha nek sing kiwa nggawa pitik jemani munggah gunung ka kawi riwa solo kiwa tengen dada mula kiai kali dukun ini podo kiai ini tirakati kuat ya dengan mandi dukun ini tirakati kuat ya dengan man mandi gula itu te ilang takut kiai ya ketemu takut dukun rata wadus ya ketemu podo padange cuman padange seje sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong boleh piti ilang ngambil lampu baterai sentolop ya piti ketemu ngambil belarak dikendel di obong piti ya ketemu meng lampu ini saya utuh belarak entek kok obong udah bedanya nar kali nur ini ulangan ulangan wali mulut yang nek betul paham ulangan Hindu jadi saya baru satu apuk lampimu Hindu kira ada ulangan menuhi betul enten. Lah mau copot kang kawitan menung saja eling mas kumam bang kemambangin nyowo medun ngalam tuh dunyo ay sambut ngapati mitoni nek wis bar mas kumambang menung so kesusul tembang mi micil micil ini kenapa? Lahir nek micil lanang ake koe wedus loro nek micil itu ake koe wedus si siji nge lah nek pandu siji setengah nah, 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 iya lah ini bar micil tembangi kinan kinanti lah cilik-cilik anak esangoni kanti agomo kanti ah akhlak diki nanti ilmu ragelum ngaji kaplok no, layang ngaji kok layangan ketok layangane wayai ngaji kok mancing ya diguang pancine wayai ngaji kok ngegim banting handphone no, no, no. Cilik-cilik ini kok wayai ngaji kudu dikon ngaji orang ada hak asasi ragelum ngaji yang jadi kok tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan. Lha ngene nggih niku lho nggih. Mula TPK, TPA lu penting cilik-cilik sangoni. Soale nek cilik-cilik sampean mesakno ra diulang ngaji kono kasihan titenono ki nanti kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai gede, mulai ndap blek. Ayo. Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat nah iya ana nemeng mek mek ngono ta yo bar asmara dono tembange gam gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah
tanggal lagi rabi bonan. Nek bar rabi tembange dandangku gula, ketemu dandang ya uripe pahit, ketemu gula lah. Lagi nek entuk bojo bagus ganteng ya entuk gula. Lah entuk bojo serupane elek senengane ngramal togel lah pahit oleh dandang. Merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini wis berdandang gula tembangi dur durmo wayahe berdharma bakti. Pokoke mulane nek wong rabi dinehi gedhang, uripa kaya gedhang ditebang ping 50 buntet, nek rung metu wae ora bakal mati. Kuwi gedhang mulo durmo wayahe berdharma bakti. Duwe bondo dharma bakti bondo, duwe ilmu dharma bakti ilmu, duwe tenaga dharma bakti tenaga. Lah nek wis bar ngoten niku nopo tembange pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis linu, untu wis trotol, mripat wis lamur. Iki nang mungkur, nang mlebu masjid rake tang setahun pisan priyo. Iya ya. Nggih, sing nom-noman sinome ndablek tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Lha kuwi pangkur wayahe mungkur. Wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar. Sing tato Garuda kok wis dadi mprit. Lha iki wayahe mungkur. Nggih, sing maune nguberbal sedina ping 5 betah, saiki nguberputune ra gelem adus melet meh. Meh iki pangkur nang mungkur kuwi, nang pemece. Nggih, pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat ro copot rogo sak sukma nikmat mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ga iso maju untuk mati. Terakhir tembange pucung menungso iki meng dipocong sluku-sluku ba tok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciyut. Lho petuk malaikat mung karena ditakon merebuka Allahu Rabbi Allah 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 Allah. Malaikat mungkar nakir mamuk goblok ngulang Allah metune Allah tawapuk tawak jare malaikat roke ojo kang ditahan lho kok ojo piye muni Allah wa Allah. Iya ilat pati ora duwe ali bak tak duwene ana caraka. Nah wis gelem belajar rung wis sinau iki lho catetanku ana anggere ana pengajian ta teko iki wis sinau lho iki. Tapi catatane kok turu ora apa-apa. Ngaji nek melek ya ngaji matane, nek ngrungokno ngaji kupinge nek turu ngene iki bokonge sing ngaji le. Ya sing ngono bokonge mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Lha mulai sampe ngene iki niatono sinau niatono belajar sak wayah-wayah mati nih wong belajar niku mati di ngapura Gusti Allah. Mulo ngaji ini aja turu-turu wah sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokonga ngaji. Lha kaya itu mati nih wong belajar mulo sampe ngene ono ngaji ning ki teko senajan tu turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokonga ngaji. Syukur-syukur nek ono tarekah nggih. Nek ana toreko sampean melu kondo karo kiai. Kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng toreko. Ya, beno. Kula ajeng diat, Kiai. Ya. Terus begitu ajeng diat, lho, macane ping pinten, Kiai? Ping 1000. Wah, boten kuat, Kiai. Kok kata sangat. Lah iya pancen ngono. Boten kiat, Kiai, kula kuwate paling sedoso. Lah sing 980 sapa? Nggih panjenengan. Lho kok aku? Lah panjenengan kan sopir, kula kan penumpang, sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon. Wah, akhire nggih ya ini ya kudu gelem nampa. Ya wis, aku sing ngenteni. Mulak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ini nanti lagi suwe-suwe lah iso. Ya Allah tuh tangannya diulang nyekel tasbih. Ya Allah, ya Allah, supaya iso nyebut asmane Gusti
Allah ndak sik diketek-ketek supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa Allah. Ndak kecekel subhanallah pecak telek masa Allah. Lha engko Allah ngene disebut iku latihan to nek Allah ya Allah. Sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pinter pitik munggah masjid urung nelek begitu nelek jurut alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resi itu lek kondur mas masjid gimana enak jadi gini lalu mulai ya Allah ya Allah jadi tadi sawaya waya mati kecanek mati sing lebu lopo catatan yang wong belajar di Ngapura Gusti Allah lan ora gelem sinau belas ngaji merebuka merebuka iki canggah gulune melek canggah gulune nggih langsung dadi wareng wedi delok akhirat cemplung nang neraka plung cutik nang jero neraka arep mati diangkat dan urip meneh gantung kaya siwur kiwil-kiwil cucuki modal madil keterangan bodol gwecek ajur mumur kaya ketebogo bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng utek-utek gantung siwur tarangan bodol ketebogo bosok ayo niku wali sing gawe ora kok ulangane wong Hindu mboten niku wali sing gawe lha mule bareng wis dadi kale para wali ya digekno wong lagune dadi digekno gamel gamelan slendro pelok sing mau cek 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 tang diganti slendro pelok nang ning nang nong dang gum nang ning nang nong uripmu yo nang kene yo nong kok no ya kadang neng kene apik kadang nang kono elek ya kadang ngaji kadang nyolong pi dene ngono ki ya urip ya kadang apik kadang elek ya nang kene ya nang kono kadang neng kene nabuh terbang kadang neng kono nabuh bokong ngono ya urip ngono ya biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngreketi baleng galengan ngono urip nang neng nang nong ya nang kene ya nang kono kadang neng kene apik kadang nang kono elek nang ning nang nong dandang gung ayo dandang balik nang sang yang agung gek dan bali onang Gusti Allah wong pati mboten paham milo akhir nang ning nang nong nang ning nang nong dandang nang ning nang nong dandang anten ngaten iki wong ngono-ngono kuwi ya nang ning nang nong dandang lutuk ya elek enggak enten mboten ya ora apa-apa wis aja sing ngono ya ora iso omong lho wah akhire begitu bar dikelompokno kali para wali jek para wali dijak mangan soalnya wong Jawa niku mangan ora mangan tum kubur kayak imangan tumpeng cempret kabeh tangane wijiane tiga wijian siji isine kembang mawar wijian kalih isine kembang kenongo wijian tiga isine kembang kan kantil mula mawar kenongo kantil uripmu ki mawar no warno kenongo no kenongine ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho iku lane wali lho ngoten iki tak ulange mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten oke lho ngoten iki diterusaken sampai saniki ulangan-ulangan sederhana sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak di negara Pajang di negara Jipang di negara Mataram mengangkat pemimpin lha kok nek pemimpinnya ra cocok karo aturan niku diparingi lagu gundul-gundul pacul gundul-gundul pacul jolo kembelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul kembelengan wakul glimpang kane tadi sak latar wakul glimpang sekane tadi sak gundul niku sirah ndas niku gundul nah gundul sirah niku duwe barang papat meripat unung lambeku kuping meripat gue delok rakyat kuping gue ngerungok norak ya
lambe nggo nuturi rakyat irung nggo ngambus penderitaan rakyat. Barang papat kok ucul, barang papat pacul, barang papat iki kok ucul, mripat ra weruh rakyat, kuping ra krungu, budhek irung wis ra kambus, lambe ra iso ngomong sing apik, gundule kok papat kok ucul, gundule gembel. Lengnya pemerinti ini, lalu di amanah rakyat kok gembelengan baku lenglip, dilempang amanah kocar kah? Aje lu kan, aje lu kan lagi calon-calon pemimpin, calon-calon anggota DPR ini lu kan? Iya, nanti so, begitu corone wali dia, del baca dia gembeleng, dia del, mulai sesek anak pemimpin kau tak gak mengselengan, nyanyinya gundul-gundul. Pacul lo coba unek novir un ngawur hai seniman lo sing pinter lo coba yo pamplek lo pemimpin malah pa unek novir un ngawur hai cok ngono cok menekan dan lo cok terima kasih terus tonggokku kain aku dengan aluse wong di iya deh. Dengan ini, mula masya Allah, akhirnya temoto, wong Jawa temoto. Lain buatan di ngoten ki apa wong Jawa iso turut buatan. Wong Jawa ni wis pinter, saat dulu ni ketekan wah, wali agama wis duwe. Tahun 600 ing Kanjeng Nabi mimpin neng kono, mriki berdiri kerajaan mata lah bangun Borobudur, bangun Prambanan. Tahun 400, 300 tahun saat dari Kanjeng Nabi lahir, teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan, teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara, tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara pun dadi mriki. Terus mriki diceritani swarga, kuwi ora patek tertarik wong mriki. Ceritani swarga banyune milih urus wong kene. Parah kene betina banjir kang yang kelepil mula nurani yang cerita pengislamannya wong Jawa ngaku cerita suarga kenapa di dalam sejarah para wali gak ada cerita mengislamkan dengan cerita manggu banyu mungkin ini gudangnya banyu diceritani suarga wawahannya akeh wong mriki udah pati seneng wong mriki wawahan kata tengah Arab itu paling delima ruman ya kurma mriki kesemek duwet jambu oh jambu itu jambu tersono itu jambu citra wakil lulu wakil itu mereka diceritani sore suarga pucu ini ake yang kayaan mumet jomene ake yang pucu cici mumet das nah itu makanya kita tidak bisa tidak pernah lihat kok rana ya cerita wali ini pengislaman lho cerita lho sing ngono kok cerita sekti-sekti tok karena brahmana niku sekti dadi kudu imbang ngeten iki ngene iki lho kudu imbang mutu nek cerita ombe susu warga ngene pada seneng susu wong kene lho iki kaya ngeten iki kenapa sekarang banyak sekali digugat cerita wali ini wali aku kuburane akeh wong ora paham nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo wah ngono wong mojo wong Hindu niku ora oleh ngubur wong wong mati niku dia dia bongkar di kuburan siji konangan ya digedhok ya bongkar ngono ngene pak nggih lho ngono niku jan kok kudu paham saiki lah sampean ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa wong pancene zamane wis zaman merdeka. Nah zaman semonten, lu ngubur uangnya kau lah, uang ibu sumi tiko, apa dia? Dia bong, setan ni tiang Hindu itu dia bong, setan ni uang Islam tiko, ngubur tanah milik Majapahit, nek tanah mau coba itu ngubur uang yo kau lah, uno luka, kang, bu ilmiah tidur ini ya. Lelian, lelian. Ntar dia ni tu jen poro wali ni, bukan umum, enggak. Poro wali ni bukan umum, musak ni sakti. Bila kita panjang ni, alhamdulillah, sing tak kau ni ku poro wali, enggak. Umur cepat itu sampo tu boh,
Yang buatan sing teko wali dipun bubar. Mojo Pahit ini penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia itu Mojo Pahit ya teman-teman. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singo Sari. Eropa diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol, teko mriki utusane ketok kupinge karo wong Singo Sari menci ketok kupinge ngene saking kuwate kraton Singo Sari. Urung tau kalah perang laut lho. Jadi coba kira Mbak Putulit, Mbak Buyutnya dewe lu wong cemen-cemen lu mboten kuat yang bedil diajar ke bambu runceng ngetek kok lho, ngomong aja kaget mulanya bongsonya dewe dino iki wong Cina kurang pangan duwe akeh panganane ku kurang wong Inggris duwe akeh panganane ku kurang saiki niku wong Eropa katuan kabeh sampai ngobong kayu maneh gara-gara suplai gas diputus kalian Rusia apa ini wong bentengi nguya-nguya ini ke wong Indonesia tahu ini pengajian ini sampai yang ini ayam menurut paling ayam wong Indonesia. Jadi hari ini dan hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangannya para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu, yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, sedane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad, budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman, budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, berangkat teng Rusia teng pundi-pundi disebar Islam. Tapi sing teng Afrika macet boten patek mlaku, sing teng Rusia macet boten mlaku, sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang, tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar terkuat di dunia, ada di Indonesia. Loh, ini orang sembrono loh sampean. Masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh. Oh lo tak haji kok antriannya sampai 50 tahun nih ke Indonesia. Duh, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh Indonesia, wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Duh, hari ini makanya wong kono-kono rini dan di satu abad Nahdlatul Ulama seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengen teko, pengen roh kok iso Indonesia iki mbiyen piye? Wong negeri yang jauh, wong cilik-cilik, pesek-pesek. Kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Yo iso. Ayo. Saudi negara manapun nguripi wong Islam niku abot, wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar, wong qomat dibayar, khutbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah, Mbak, bayar ngopeni listrik, ngopeni opo? Lha itu ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho sing ditokno mentaun untuk menjaga dan merawat agamane lho kok iso saiki begini iki lho nglumpukno tamune se jangkung semene kae iki lho iki nek diitung entek duwe piro iki sewa son pinten lho kita mangane piro, pasar yang terlibat piro, wong dodol banyu payu, dodol nopo mawon pak payu, pacen sedaya niki lho dodol anggur payu lho kelengkeng payu larutan penyegar payu pun tak kena bansel namanya ih larutan penyegar kalau rada mangkel dikek larutan penyegar minuman suudon lubang samuk ya ini panas dalam hari ini ya Allah
mana ada negara Islam dengan cara kayak ini tidak? Betapa orang Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane, mboten umum. Mulutan ngumpul wong sak menuh akeh. Coba sampean nek mulutan yo apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing iku lho payu. Nek wis selawatan karo ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih, Pak. Payu lho yo nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng Pak payu nek kain putih Habib Syekh ya nana ya nana ngono nek sing mafia selawat sekarang ada dalam hidupmu jos betapa wong Indonesia tekan iso nung mati niki lho nung mati niku sih iso ngenai mangan tonggone jadi wong Indonesia itu rame dalam keadaan lapang dalam keadaan sempit niku sih iso sedapa niku ciri-ciri ini wong takwa niku lah iso nginfak lo dalam keadaan lapang dalam keadaan sempit fisarro iwadbarro ini iso lu wong kok iso wong tak bakat lo sempit-sempit kok utang-utang gak boleh lu wong sing mati rame utang haram lu cari siapa ngelain lu kue utang ngawurah lu gitu lu gini anak beti nanggong tua dungan lu tahlilan utang rauleh cari siapa nyekolah lu kue utang ngawurah ya SPP sampai direwang utang-utang tonggo bayarin nganggo tandur lu biye ini betul lu ngomong mulai ngomong lu enak, iya bener ibu, bener ibu wong tuane mati ojo ngasih utang tonggo ora oleh memberatkan mana kowe utang piye wong ora iso bayar SPP diutangno bayar tandur lho bayar drep lho piye kok sing gak trimo itu ngono akal iki bolak-balik ya lho iso nglumpuk engko 40 dina nglumpuk maneh 1 dina kol setahun ziarah lho kene wis ziarah lho sampean delok indahnya Islam Indonesia niku bis pariwisata Pak payu coba wong wingi kok corona ora ana wong ziarah bis pariwisata preng tutup iku engko nek teng makam ngoten iku apa tumon kabeh payu sejangkem iku sing ra payu apa dodol kathok payu lho dodol serak klambi kaos payu payu kabeh sampai copet iki iso urip ning makame sejangku. Ya niku nek jae sampe Indonesia betul mon sampeyan ngene. Merawat kehidupan koyo ngene. Mengko ning makam ono sing teko sabet. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Niki lho ngrampung rombongan sebelah teko sholallahu ala Muhammad sholallahu ala Muhammad ini dari rukunnya kayak yang ini orang itu gentenan kangen ini orang sebelahnya orang itu kamu ini ila kadrati nabiyil mustafa mukamadin sholallahu ala ala patika ini orang ini sing fasih ini orang ini aduh wadah coba ini orang sing ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah gunuhau lana lillah sanakdha ibadillah ono sing ngawi te ingsun rukun kaya ngoten iki lho itu betapa setiap tahun setiap bulan wong Islam iki Indonesia iku wali kabeh iki gawe biyen ono mulut-mulutan ono recep-recepan ono ruah-ruahan ono macam-macam dan tidak merubah ngeruah ngedolong ke sadranan gitu sadranan kalau bong bian ini satu rungi Islam teko ini lah cerita ini kita di cengok sampai ini bapak ngomong cembutin kaget bong Jawa ini bian ini ngundang Mbah Buyut ini Danghyang. Jadi wong Jawa niku nek Mbah Buyut kuwi Danghyang, ngoten niku. Nek kedawan dadi wit burine tok dadi
yang ketahuan yang nek blencet jadi dah dan yang lu jowo orang kok setan ini buatan nek wong Arab kan syekh suyuh nek uwane akeh saiban ngoten niku lha nek jowo Danghyang lah apa-apa itu ditakokno nang Danghyange yang sesuk iki nek nandur pari kapan enake nandur anak buk lahir apa anak mantu kapan sedaya sing ditakokaken para Danghyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi pundi diestokno tenan mula para Danghyang diarani pepun pepunden omahe diarani pun pundhen niku basa Jawa. Lah pancen ora kenal basa Jawa mulane kabeh dilono musyrik wae. Lah kok anak putu niku budal merantau wong panganane entek. Merantau rono, rantau rono. Lah kepengin mulih, pengin mulih gawane oleh-oleh. Setahun pisan mulih. Mengkene sing urip ya digakno oleh-oleh, sing pun mati disembayang. Sembayangi tekane anak putu ngoleh-olehi sing urip nyembayangi sing mati terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine srodo sebab upacarane srodo mulo diarani nyat nyadran leluka nggih diarani nyadran srodo nyat nyadran langko nek nyadran nang kuburan Mbah Murung mati sing urip mengurung meng pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe mula merui kaki danyang ini danyang terus digakno panganan nah Islam ya padha aja lali mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman terus di wong Islam luwih gampang tiliki sebabane ana kuburan kuburane fazuruha engko teng kuburan dikandani urung mati sek urip bal ahyaun inda rabbihim sek urip nggih mulo ila ruhi ila hadra hadrati nah wong Islam ya padha nek ana wong mati gak ana panganan sing akeh ning aja dijelek kuburane supaya dadi ganjaran tanganen dhewe mulo akhire jenenge sedekah dan akhirnya srodo nyadran klebon istilah sedekah mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekahan berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi lah kiyaine anggere ana panganan teko dungane Allahumma barik lana burak barik mula ana sing ngarani panganan teko nyadran lan jenenge barik bari anu to angel manu lah lu ngono iki terus dikumpulno niku pinten nilai ekonominya luar biasa kumpul kabeh niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat sing maune ndongone ijen sing amin kenek para wali aja ijen ayo ndonga bareng Pak bareng waktu simu hablillahi jami'a wa la tafar roku akhirnya kiai ini tok sing donga liyane amin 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 ngene wis kepekelen amin kiai ini wis paham alhamdulillahi rabbil alamin begitu kiai dongane tambah akeh dijak teng alun-alun Pak Pati jenengane Pati Istigo sah kubro lan wis tekan Pati apa sing ora payu coba kompor payu ayo angkot payu otong-otong payu sepur-sepuran Pak payu nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indonesia mulo ojo kaget Islam terkuat di Indonesia tur karena kita sering kumpul agama menyatukan ono wong mati yo kumpul lahir kumpul selawatan kumpul kodo wong kumpul hari ini Indonesia punya prestasi dunia apa prestasinya Arab satu bangsa pecah puluhan negara Eropa satu bangsa pecah puluhan negara Cina satu bangsa pecah puluhan negara Afrika satu bangsa pecah puluhan negara tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia iki lho prestasi memang dunia ulama Indonesia ini paling nyantik lho kopi oh dan kalau bukan jaluk kopi yang
sing niku lho maksudnya bingung. Lali. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter, makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu ne wong pinter. Ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel nggih. Zaman Sunan Ampel wong Islam nggih si tambah akeh. Akhirnya wong Islam tambah akeh, melu Majapahit, wong zaman keraton Majapahit. Para wali pengen ngerti endi sing Islam, endi sing sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Majapahit. Nek ana wong teko ditakoni, carane mbedakno digekke tembang liri. Lir ilir, tandur, sumilir, tak ijo royo, yo tak senggo kemandir. Nek ana wong teko takoni lho Kang, arep nang ndi? Ajeng ngawul dateng Majapahit. Lah kowe kok ngawul rene iki tandurmu sing mbok tinggal piye? Tandurku lho pun ijo royo, kowe Islam gele benteng tengen. Nek sing urung Islam tandurmu piye? Padha wereng iki wae. Ini simbol biyen niku lir-lir niku simbol. Raden Husain bagian niku miliki wong sing aku dados adipati Terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene? Gowo ulah-ulah blimbing ora. Boten enten. Udu saged menek lunyune polo Islam. Lah sing ra Islam, blimbingmu piye? Wah telas banget codot ora Islam lho. Wah, tapi lu sampai benteng tengen, benteng ki iwondilalah mau cepai diserang kalian kediri Ratu Girindrawardhana. Begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang mau cepai sing minongko bapak ipun nopo boten bapak ipun Raden Fatah, tapi mungsuhipun Brawijayali limo terjadi perang besar di sana. Sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojo Merto niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku. Makanya banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini dulu ono sing teng mriku. Dadi sistem perjuangannya para wali macam-macam karena sing dihadapi ini negara kuat. Ini Islam lebu teng Afrika menenteng yang nunggu negara sik goblok bodoh-bodoh zaman semanten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur pemikirannya wis ngono iki ne dadi mau nopo-nopo enten diajak ngomong agama wis diagama diajak ngomong politik pun duwe kitab negara kerta agama diajak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma diajak ngomong lembaga pendidikan gak ada Universitas Nalanda universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku dadi pun komplit bangsa niki mulo alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lan mila kita panjenengan sedoyo ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali termasuk jasanipun Syekh Jang Jangkung. Niku sampean patekai bendino Mbah Syekh Jangkung, Pak Tekah, ngoten niku mawon menapa. Nek sampean pengen rono no makam, ini ya kan. Nah, kalau terus-terus begini, akhirnya engko sampean ning kene. Wong Jeporo mriki, wong ndi-ndi mriki. Akhirnya sampean kangen karo tanah Jang Jangkung sing kene terus engko ziarah Surabaya. Kangen karo makame Sunan Ampel, bar saking rindu ziarah dateng Cirebon, rindu dengan tanah Cirebon. Nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja, teng gene Turgu Merapi niku Mbah Buyute wali sapa. Wong apa mantun kula garap dalane entek 1,5 miliar. Maune angel niku, iki nipun iso niku saya Jumatil Kubro setunggal teng Jogja niku. Niku mbahne Sunan Ampel. Nah, akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Sing anyar-anyar sekitar situ Gus Dur diziarahi teng Jombang. Akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang.
Wong Pati iso kangen tanah Cirebon. Wong Pati iso kangen kali tanah Bangka. Bangkalan, setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ono teori sing mesti ora seneng ziarahku kubur. Karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya wedi karo Sunan Ampel. Kon ngebom Jombang wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng dia. Ya Allah, lu mulane Pak Polisi iki sampeyan nek pengin delok wong sing aneh-aneh iki mesti ora seneng dia. Ya Allah. Ngono. Terpara wali niku ya ngatur apik. Supaya wong nek nyekel agama niku mboten metiti, kuwi diatur. Uang nek wis nyekel agama kan ora ono lawane wong atas namane pangeran. Lah uang nek nyekel agama niku ono sing sekti ono sing kurang sekti. Kaya kula ngeten iki kulone ora pati sekti. Nyekel mik ngene iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung kowe wis bengi ngene iki saged. Lho enten niku tiyang niku nek pun nyekel mik mboten iso diprotes niku sinten? Khotib. Wong wis khotbah Jumat ora ono wong wani iki. Nek wis nyekel mik itakallahu ora ono wong wani. Lah mulane supaya khotib-khotib niku ora ngawur, cekeli tongkat karo kongkon mo. Waca, akhire nek wong nyekel tongkat karo maca ya santen. Itakallahu. Itakallahu. Ngene-ngene tongkate nggih. Guling lah mulane wong-wong sing tekel itakallahu. Begitu tongkate ra ono, Saudara Jokowi ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lah mesti ra ono tongkate. Ngono iki. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho. Jadi saya ini sama Indonesia kaya gitu nih, ya Allah, kita nikmati bener-bener menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islamnya wong Indonesia, betul-betul sembahyang, telat, dinteni. Ini orang Indonesia neneng. Mestine duhur setengah rolas ngenteni awak dhewe sampai setengah loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung teko ngenteni meneh. Robbana ya Robbana. Urung teko ya pujian. Bareng ngono-ngono teko siji klepek-klepek ning masjid. Dinteni alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiai ini mangkel ya tombo ati. Wis pegel ya nambani atine dhewe. Sampai ping 5 kok urung mlebu, baru kiai ini ambekan gede. Diuruki anjang. Anjang apa tumon sampean ngoten niku nek gak teng Indo? Ya jurang neng. Sing liyane wis langsung. Lah apa pontal-pontal kene wong tuwa-tuwa nyanti Allah. Allahu Akbar. Ini mekanisme ngene iki sing biyen para wali. Niku lho mulur nek dhewe niku nyamono aja kuwatir. Ini semua dulu yang buat, yang memformulasi adalah para wali kekasih-kekasih Gusti Allah, mulai kan uang sana ini ke suwe-suwe ini ku yang nyontoh kayaknya poro wa wali maunya tumpeng emoh saya ini sekok kotak yang suwe-suwe gel gelem loh ayo mulai gelem solawatan terbangan emoh saat ini alat musik organ ya gelem ini orang gue lambe tum dem dum tum dem dum dan ngenak nasib gelem kape biyen suwo emoh saiki rukyah ya wis gel gelem lho kok suwe-suwe ngke biyen ziarah kubur emoh saiki birul wa lidene gelem yasinan emoh kafian gel gelem pokoke wis padha suwe-suwe pun to tenang mawon biyen ra ketunan saiki do gelem ketunan padha nggih biyen pon wage kliwon emoh saiki nek nang pasar pon wage kliwon ya gel lem buahe mlanu lu malu aja mlanu aman
cuas dengan Islam yang ada di sini sebab yang pengembangnya para wali. Wali itu setingkat di atas fuqaha. Jadi ahli fikih saya dimaca kitab wali wis download. Jadi aman lan nggih. Amma ba'du. Lha iki durung mulai ngaji lho. Iki gek mukadimah, iki gek pembukaan. Lha kiai iki nek ngaji lek enten amma ba'du ngoten. Kula wau pun amma ba'du to, Rek. Lha iki lagi pembukaan. Durung rampung. Gek urung mulai niki, tenang mawon. Lha iki lagi jelasno tentang para wali. Kula dereng jelasno se jangkung dereng jelasno napa-napa. Jam piro niki? Lha kok ngendi rene sajane iki kepengin rada suwe. Rene ditenteni teng satu abad NU titik. Wis mbuh nyeri iki lho. Nyencuk kapan-kapan tak terusno meneh iki. Kok mau tak terusno nggih, tenang yakin lho, kulo janji kowe. Lha niku isi sampeyan kok ngepasi satu abad NU lho. Kulo niku kernet soal teng NU lho. Kabeh wong tak jak numpak, ayo numpak. Lah kene penumpange numpak kernete ra ene kan goleki. Endi kernet iki jangan kan keliru bis ngono kan repot. Dene gua wae. Lah kehidupan saya jangkung ini masyaallah luar biasa. Mengikuti Sunan Kalijogo, mengikuti Sunan Kudus. Torekoe, nah, dari tak jelasnya torekoe saya jangkung mangkene. Namanya pun torekoh maulamatiyah ini torekoh yang antik-antik nih ini model anjar ini seneng aneh turun masjid ini lah sembahyang waduh ini torekoh maulamatiyah ini sembahyangnya ngetan ini rakyat yang uang lah kok ini kunangan kok gelam sembahyang gue botol arak cek dikira tukang men mentem kuat orang hati ini dilok no uang ini saja nih awak diri ini ngelakoni ya ape saiki wong dhewe ra kuat jongko elek langsung sembayang ngarep dhewe Allah nang toreko wong sesuk meneh kapan-kapan tak jelasno wis muga-muga sedaya barokah ya entuk barokah para wali insyaallah kula tak terus sial iki barengi terus teng Sidoarjo nggih wong kernet ora eto wis muga-muga sedaya barokah sedaya manfaat dan kita panjenengan sedaya nggih pinaringan husnul khatimah al-fatihah غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من الناعمين من الشاكرين من يوافي نعمه كافي ومزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا على نفرتك فذكرنا ونصرنا على ذلك بلدك يا الله يا الله فبحق ربنا ان اسكنت من ذريتي في واد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا لا تقيم الصلاة فاجعل عبدا من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات المشكور اجعل أولادنا وذرياتنا تلان على المال الخير اللي بعد لنا سمع قيام الليل من آبائنا وأمهاتنا من شيخ من شيخنا وجداد وجداتنا وسنكم جمع وصول ما فرز ما وفر لهم وارحمهم وعبد ما فانهم اللهم دعنا جل متمن لهم اللهم اجعل قبر متمن هذه الجنان اللهم اجعل متمن جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بأقل الله إن أجل ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة اللهم صل على المسلمين وعافنا المسلمين وقيا ومشاهد الناس بدون أدنى اللهم اجعل بدنا بدنا زادنا المطمئنة يا الله بلد طيبة ما رب غفور ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته